Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang Pemirsa Liberty. Siang hari ini Liberty masih berada di dalam Daryo Nagaran atau di kediaman tempat tinggalnya dari beliau, uh, Kanjeng Pangeran Haryo Adipati Purbodiningrat. Kali ini Liberty akan menyalah masalah uh, datangnya tahun baru Suro uh, Kebetulan beliau kan... Uh, salah satu dari ke Cicit Sinwun Pagubono ke 8 Keraton Kasunanan Surokato Hadiningrat. Jadi kanjeng, assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ah, Alhamdulillah. Alhamdulillah, saya-saya kanjeng. Kemudian kanjeng, ini kan, kan jeng, sebentar lagi wonten tahun baru Suro ini kanjeng. Sebentar lagi, tahun baru itu Suro. Là, niku sendiri, nipo, niku pun, la, lah niku Suro sendiri maknanipun napa niku Kanjeng? Mana niku la Suro rak Mas. Nggih. Wulan Suro saben taun gantos. Yang Lah ini Jawa niku nek gantos taune wonten upacara nipun. Nggih. wonten tetokramanipun. Gantos, gantos Menawi menawi landi. happy new year to Tahun baru Mas. Nggih. Lah gantos tahun mesti priyatos. Nggih. Laku. Ulan Sapa nunggal ini pun, ngaten. Yeah. sura ini pun, bila sura munikau, sunggal sura munikau, ulan istanan, tahun, munikau sura, yeah. sapat mulu, dapulak. Lu buatan apa? Kanjeng, yeah. uh, ji kanjeng, mm. uh, kalau sejarah pun, uh, wulan sura ini pripun kanjeng? Lu kok sejarah, ulat buatan sejarah. Sural ini ulan sura. Sura munikau pun anggap tiang jawi, wulan ini kan kagak-kagak kata priatos. Yeah. Ponserai pun sarai pun kadang-kadang yen ulos suron niku no, taos musanan sepisan suron no, mesti dipun uh, no, dipun lampahi ganti maet kelaku prihatos. malam satu sura. Terangan mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. no, Mas iki ngaten lho. Lajeng nei wonten male sedasa besar watu mulut terangan iki padha niku men. Islam nak ngaten Mas, ning Jawi ngaten ing Yang pun-pun sing yang dipun men ehang dipun pangeti menika. Kanjeng Maksud dan tujuan dari Keraton Kasunanan Surakata Diningrat, ataupun Pura Mangkunagaran Kenapa pada setiap malam Satu suruh diadakan semacam uh, Ritual sakral kihrap Niku pripunan Niku mas, loko lo, masalipat Wong Jowo ini menganggap Setengah-setengah suruh ini taun baru tahun enggal nggih mula kedah dipun lampahi kanthi priatos supados lampah iki sedaya taun negari bangsa negara lan pribadi, mulujeng nirbaya nang nir sampek kala matur nggih mboten wonten menapa-menapa no, kajingan no, no, ratu kan mimpin ta mas nah, nggih ngayomi ngayemi para rakyat nggih ha sape Nah, ini namun-namun tahun baru, nah, bahasa Jee. Indonesia ini pun. Kedah di pun lepeti, di pun lampai, kanthi widu jeng, kanthi lampan, lansapa nunggalan ini pun, nga terlemas. Nah, lah jeng, bab e, pusokoh. Pusokoh menikah, pun, kirap, namun ngawatan Baluwarti. Oh, dalam uh, Baluwarti? Baluwarti lah, Balu di dalam... Ya, dan hanya berapa, berapa... Di apu, dalam tar, Praton, ya? Bayi, ya, ya, ya. Tewi jaman ipun medal Harto, Mada asberin ipun Pak Sujono Mardani, Monyo datang sini un, pareng, sobatos, hipun, talakan, wantan, nengjawi, kados, pun, Nengkepareng soba dos kirapusok pun ipun, Telakan wantenang jawi, Kados kirapipun, Ratu Menawijungweneng Rumi. Ngelora okay, okay. alun-alun, Ngaler, ye. Alun-alun lor, ngaler. Ngaler, ngetan, okay. nidul, Ngeblekan, ngal, ngaler, nonongan, wangsul datang keraton. Nah, Kira-kira pun, sinu pun menawijung sepisan tumi ngaten menikau. Uh, Kanjeng, berarti ini kan zaman Pak, uh, pak Harto, berarti ketika zaman Pak Karno, uh, masih berada di dalam beteng baluartnya? Amargi -am. menikau istilahnya pun, Namu kanggi internal mas Jee. Neng daya nipun miko Sama ikawan si jatuh sipun Neng ini wajawi Pusat pun kata Jee. Datu langung kata Kanggi njagi Kamu nontonan nipun Lahir batuh sipun Negari dan bongso Indonesia Jee. Jangan bicara siapa yang minta Jee. Neng niko sifatipun Kanggi kepentingan negari dan bongso Bongso asinten Ya kulo punya niko Agamanya apa? Orang ngerti Partai jee. apa? Orang ngerti. Ini tetap menunggu Indonesia. Orang ngerti masih? Iya. Anjing. Uh, anjing, maaf. Eh uh, tadi kanjeng sempat cerita kalau misalnya pusaka yang dikirap itu selalu berbeda-beda jumlahnya. <tuh>. Lah kenapa kanjeng? Lah enggak tahu. Hmm. Sini ini dawu. Nggih. ini sini pun. Nggih. Kula mboten sakit? Kula mboten ati nyuwun bon pirsa. Kok jee. ngaten mboten ati? Nggih. Kulon Wonkraton wan keraton bu tenate tanglet wonten pi bano. Ini sini sini wong jawa takon ngatunya. Jadi mm -hmm. berarti orang mudeng tuh wong jawa ngatunya. Mm -hmm. Lo kayak kok ngatun pi kok lagi kok neng kono pi lah kleru. Bu meriku. Mm -hmm. yang beriku bu tenge sampun kalian sampun kertas mm -hmm. tatanannya sampun sampun melebet wonten ini manahipun dan pikiranipun ngatunya mas. Buat ngeng-ngeng muna-muni saksa kecani pun, sae, terpesilani sae. Ranggata mesti, Jadi. tiang jawi angatah. Bukan masalah soal ratu masalah soal keratau ni pun. Baten berdikik, baten bupati berikiku, ini kak buatan ya, tata-tata cara ni mas? Negeri yang kulom ini, ini namanya cari. Dan sekolah ini, wonten seratan, buatan korang, yang patahkan sukarsu, kampung carian. Mencari bagaimana mencari. Nah, uh, mungkin yang bupati cari, Kanjeng, dengar-dengar kabarnya bagi mereka yang uh, diminta uh, atau Kanjeng Pangeran yang diminta untuk membawa kira pusaka itu, uh, mereka tuh katanya nggak tahu jumlahnya berapa dan uh, pusakanya bernama apa, katanya nggak tahu. Kenapa, Kanjeng? Kenapa, Kanjeng? yang tidak Berarti yang cuma takut. Lha, nggih. Nopo kulo takon, Mas. Penyan mayuna nika? Oh, nika? Nawa nika? Kantongan penyan nopo nika? Arte penyan piten. KTP pecah boten. Nopo ngaten, boten men yang jaim ngaten nika. Data sing kena sawon ngantos sing kita kudu ngerti. Hebat. Orang ngerti bodoh. Mboten, Mas. Katenan. Enggih, ngenani pusaka mboten ngertos. Mboten ngerto, ngomong. Gola podening dikane Bapak menika ngaten e eh, mboten ateh. Kulo omong tiyang-tiyang boten cetok. Ngaten nggih Mas. Ah, kanjeng. Yeah. Kenapa yang uh, pusaka setelah dari sinuwun diberikan uh, diberikan ke Gusti-gusti, putra-putu dalem terus selanjutnya dibawa oleh Kanjeng Pangeran untuk dikirapkan. Lah, kenapa kok merekaku enggak diberitahu Kanjeng? Nek bisa ono. Lah misale iki jumlah pusaka oh, sekian, terus namanya apa. sekian. Kanjeng Kangin nopo, ji. Kangin nopo, di mana? Kangin apa? Ya paling tidak mangertos oh, kamu tuh boleh kira penyedengan. Ya kangin itu yang ngerti, buat yang perlu. Kami punya kata sekolah, buat yang nate, wan pita keringatan. Mm. Pun didik, ini masalah pemahaman mas. Pendidikan ini pun biamba. Kalau buat yang nate, nyun perso. ingat dekat tengah tengah. Yuk, lihat, derek, Indonesia sendiri kok. Acara Kalau buatan hati lah. Pak, itu mana Pusaka itu mana pak? Itu kaget mana pak? Dajan itu mana pak? Bawatan wongten. Konangan KP Musul. Biar kanjeng. Pusaka-pusaka uh, yang dikeluarkan dari gedung pusaka. Yang diberikan sinuun ke gusti-gusti. Selanjutnya dibawa oleh kanjeng pangeran. Lah itu sudah dalam keadaan terbungkus uh, ujungnya itu kanjeng. Ya semuanya terbungkus pak. di atas nggak lima, yang nama ini pun pangeran menikah, mau tinggal pangeran, mau tinggal orang ngajengan pangeran sedoyo. Gusti gusti nggak ngajengan piamba, yang kelas nomor kali, menikah kajeng pangeran, kelas tiga kan pangeran nikah, mau tinggal orang penting penting ini pun, nggak ngajeng pengajengan, lalu yang ngajeng buntar, yang buntar nih yang ngajeng pengi bingkeng pun menikah, menikah bupati, lalu yang dampingi, menikah sinter, mau tahu aturannya, mau tahu aturannya pun, sahun mau To ning kabupaten, kabupaten kabupaten tahun pinten? Sampun Mas. Pun kula sinten sawun wonten daftaripun? Kanjeng tahun pinten? Datus penganan tahun pinten? Da, sampun Mas. Naten Mas. Ah, kus, ini manfaat daripada rakyat yang turut eh, mangayuh bagyo tentang tahun baru Sura niku manfaatipun nopo niku Kanjeng? Tanglet tang yang nika. pang tang leti yang tiang ini kok. Jik. Waktu nabi bawa purun melampah. Ji. Dungo. Mang itas Jik. be. Jik. Nek yang tang leti pang pang mas. Tapi kulo kau lo. Betul betul kan? Ada. Ada yang itu mas. Bukan bukan pelakunya kan? Bukan. Yang pen, Penontonnya ini gula. Tidak nah, penonton mau yang tang leti. Ji. Nanti mau nengali, mau nengali mau nengali tang Nah mereka punya daya setiap orang Jawa, kok mas. Tapi hmm. yang yang saya buat kan. Nah kan. Misalnya ada yang mengaku uh, untuk berkah dan lain-lain itu gimana kan juga? Ya, untuk serb dia punya hamba kok. Mau ngalang, mau nawat, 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 kita ngalangi. Ji. Yang dusun ini kok mau ngampang, dongo terus mas. Mai tes beh. Hahaha. Nawa lu ada cerita, gue urane yo, gue sewa noiki, mau kok bencana. Mau tenate kalau ngomong, nak lu nate ngomong bencana, nate? Ji. Tak mau tenate tak? Ji kan. Yang pasti. Uh, pada saat itu, permintaan dari Presiden Soeharto terhadap Sinuhun Pak ke-12 untuk kepentingan bangsa dan negara. Iya. Mungkin bisa dengarkan kepentingan bangsa dan negara kan, Cik? Ya, ya. Kecepatan negara ini pun aman. Iya. Rakyat ini pun seharusnya. Rukun. Siap, iya. Rangka-rangka, Pak Cik. Iya. gini pun, poin-poin Presiden-Presidennya, ingatan buatan? Iya, iya. kepengen punya rakyat ini padu? gegeran ora rukun. wonten presiden, rambut mboten. Mas? Jangan, Jangan. Jangan bicara Soehartonya, presidennya, pemimpin, siapa juga. Nggih. Uh, kanjeng, niki yang terakhir. Ya. Uh, adakah Kanjeng Pangeran punya pesan terhadap mereka yang uh, istilahnya sampai dari malam hingga dini hari uh, menyaksikan gelar ritual uh, kira pusaka mungkin kanjeng ada semacam pesan dan kesan terhadap mereka oh saya saya bangga juh. artinya mereka betul-betul wong -betul jowo juh, juh. Ngaten? Juh. ngerti jawa nih Ngatang, ngaten? dan saya bangga bahwa menikah ada penerusnya dan penerus tidak mesti harus pendidikan loh mas juh. omongan kalau omongan kulo kai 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 ngaten nih Pulau zaman rumit mas yang, yang namun kaderisasi ini buatan secara secara forma, dan kaderizasinya pun secara informa. Upamu ini pun, ya, ruwin wanten yang badik suan dalem. Ya, wanten beriki pun dari suan ruwin datengkan, dateng poro pangeran, dateng poro kanjeng, nderek ruwin, nderek suwito. Wanten beriku, laceng dipun dawi menawaknya mawa. Dipun didik wonten beriku. Ruben koning tasikemutan Mas piantun perambanan piantun saking Klaten sami sowan paneyar ya wonten iku lajing dipun dawuh sowan yang kula Ruben Klaten Mastumunggu Hadi Suryo lajing nesanisme kula mboten apal yang sowan iku sowan iku lajing nderek lajing dados sampun saget totok rame nyipun saget apa ngandikane sampun seleres lajeng tundak tidak yang sama saya pakaian yang sama saya lajeng nabi sakit dipun sewanangnya datus abdi dalam paling ada piyamba nggak nah, temannya kaderisasi ini mereka harus mengingatkan dan buatan Sip. secara pendidikan memang buatan datus secara langsung mas ingatan mas Ngatan. Jee. Jee. terima kasih kanjeng uh, demikian wawancara Liberti dengan beliau kanjeng pangeran haryo adipati purbo Diningrat yang tinggal di uh, dalam, dalam, carikan atau dalam Nagaran dari Sinun Pakubono ke-8 Keraton Kasunanan Surakarta Hadiningrat. Ningrat.